Nggih niki wong pesisir wetan, guyonane wong pesisir wetan nggih ngoten niki. Pak Amir niki tiyange sesepune wong Praloyo Kilen. Pesisir Kilen. Lho, kula di syuting, Pak. Nah, ngeten. Lho, Pak Amir ya napa? Pak Amir, kadane ya napa ngajeng niku pilihan-pilihan niku, Pak Amir? Gak ngurus ngarep dibenci wong. Oh, ngoten ya. Berarti sampean wong netral nggih ya? Netral. Ngeco ngeton, neco ngeten, Pak Amir. Wong netral. Ono mangan rene mangan. Oh, mangan rene mangan. Ono bacaan ya diundang. Masuk. Yo ono vaksin nang kono. Sing goro vaksin. Pundi? Baik yo, TPS papat. Saiki. Eh? Mari vaksin kabeh. Piro siji loro? Loro mari kabeh. Oh ya wis. Pakai pira sih vaksin? Loro. 13 karepe berasaku. Papat jarene. 13 vaksin niku. 12. Kono-kono ono. Iki pilihan lur arek lapo vaksin niku? Yo emang Ya apa, Pak Amir, pilihan lurah niku lho ya napa kok jebos vaksin sampean? takoni lho. Takon Pak to, nggih, Pak. Pak yo to Lah, Pak, karo. Lho pisan ya.